Lane wong iku ora oleh percaya mbek imane nemen-nemen kecuali njaluk hidayah Allah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Kula nyontokno pangeran ngukumi wong kaya wong gawe omah. Omah ku wek-wekmu dhewe. Niki rungokno tenan nggih. Omah ku wek-wekmu dhewe kan terserah kowe. Misalnya terserah kowe ngger kulon mbok gawe ruang tamu. Ngger tengah ruang keluarga, pol guri MCK WC. Sing dadi WC nangis tenan mbok dienggo ngising. Rusuh kabeh. Sing ruang tamu rusak sithik disaponi rusak sithik. Cek enake nasibe. Suwe-suwe WC wiridan suwi. Wala-wale zaman sing di omah pikirane rubah. Omah iki tak adupno ngetan ae. Ben pas madhep ratan. Misale utawa omah iki tak adupno ngetan wae mergo tanah gurine ketuku aku. Saiki ruang tamu dirubah dadi napa? WC. Sing WC dadi ruang tamu. Ngenes kan sing ruang tamu nih, waduh mantan terhormat. Lagi Allah ngurusi wong yang ngono iku, wong ra iso saiki pede dadi kiai dadi ulama. Nek Allah nrengglincerno ki urang pira wene, katut dhuwit, katut wedoan macam-macam. Taqabbal Allah. Sewong elek ujug-ujug diangkat dadi wali tobat. Iki sing ngrasa apa? Sayyidina Umar mantan preman pasar ukat. Ndekne sane mangan iku nak tok gelut menang, terus tok dhuwit. Terus ngegeng tenan. Tapi Nabi pas liwat itu seneng, nak ngomong juadeg ini mlebu Islam itu cocok. Didongakno tenan. Kok Islam klunak-klunak kok Mustofa ora padha ana gunane. Dadi Islam itu butuh preman. Makane nganti saiki ku ana Islam dikawal preman kowe kok engkar rapati ngalim nggih paham. Ngajimu kurang akeh berarti. Paham ya? Ora usah nyebut apa pokoke ngono. Bareng Nabi lah kekuatannya Umar itu donga, Allahumma aizal Islam. Umar, muga wong iku sing masuk Islam yo gaya. Engko sing masuk Islam wong-wong gak duwe nyali perang. Bilal, Ammar. Cara saiki Mustofa terang gak wani itu kan. Ngadepi bojo ora wani. Walhasil Umar itu akhirnya masuk Islam. Preman. Kok masuk Islam pertama niku mbek Nabi sebagai orang yang baik. Ya Umar, kamu gak usah memperlihatkan Islam kamu. Nanti Anda diteror Abu Jahal, Abu Lahab karena kafir mayoritas. Ya Rasulullah, kama a'lantu bil kufri a'lantu bil iman. Sebagaimana saya zaman kafir terang-terangan, saya setelah Islam ya terang-terangan. Sebagaimana saya dalam kafir menakutkan umat Islam, saya setelah Islam ya menakutkan orang kafir. Baru Islam lagi setino ngarani wae Abu Jahal, Abu Lahab, gue pedang nggak gue ganggu Rasulullah tak pateni. Guntingan orang kafir sing delik. Akhirnya turun ayat fasda bima tu'mar. Nabiullah oleh dakwah jarnu baru kain apa? Preman. Mulane kiai-kiai sing ngalimmu roh preman wis tenang wis biasa. Kok wong kafir ora wedi wong Islam saleh ngrubono gereja sing diudeni ya preman-preman iku. Ora pati salat tapi dijak ngrusak. Seneng ya ngono. Ya aja syariatno tapi dunya mulai dhisik ngono. Dadi ngono pangeran. Saklaba iki walikane cerita. Iki rungokno tenan guys. Saklaba nu tiyang saleh khusyuk. Mulane sing khusuk-khusuk iki hati-hati, mergo ora pati dadi energi napa Islam. Saklabe khusuk, mbudina ning masjid. Khusuke pol. Saking khusuke sampai wong-wong darani saklabe hamamatul masjid. Napa hamamatul masjid merpatine masjid kok jamaah terus. Tapi tiap bersalam melayu. Suatu saat Rasulullah takok, "Ya Salaba, kenapa kamu melayu?" Jare mergo garwane niku gentenan napa? Nganggo klambi. Hasil Salaba akhirnya dongakno Nabi, yo dongakno supaya sugih. Nabi cek guyon, "Ya Salaba, jangan-jangan keadaan Anda sekarang itu lebih baik." Sampai 3 kali walhasil akhirnya Nabi dongakno sugih kasil. Sugih. Pertama wedhuse iku mau 40, suwe-suwe benal jabalen. Ribuan wedhus. Lagi hati-hati kowe nek medhit iku ora apa-apa, tapi aja sampai salah hukum. Mulane ngendikane ulama-ulama wong medhit iku ijek ana apike. Tapi nak salah hukum iku Allah langsung gak ridho saat itu juga. Kula baleni malih. Mergo wa malam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun, sampai zalimun sampai fasikun. Salaban sampean saiki hitung ae. Iki hitung kan ya. Mulane iki mumpung rong sugih kula bola-balik matur. Kowe mumpung ra sugih iku nak lomo saiki. Wis ngandel aku. Ya kan ya mumpung rong sugih iku nak lomo saiki. Wong sugih nek medhit kudu mbok maklumi, apike wong sugih iku medhit.
tak contohno ya. Kowe ora percaya nak teoriku bener. Misalnya Ruhin ngaji be aku kan bedino ngaji be aku. Terus aku Hin, misalnya aku dolan ning ngono mungkin di pitik loro tak jaluk sitok oleh. Wangsal Gus monggo, sedanten wangsal. Mergo pitik. Dunyane pitik loro tok ora duwe liyane. Ayam lho ayam jantan. Saiki nak sapi loro. Wah, Ruhin pitike muk loro tak jaluk sitok dikekno. Berarti kan ngekeki dunyane 50%. Oleh mergo melarat pitik. Saiki nak sapine loro. Ben aku nak ning gono kei sapi mesti tok. Waduh kok sapi lho Gus. Padahal zaman melarat duwe pitik muk loro tok, dikekno sitok kan 50%. Tapi berhubung sapi 50% sapi kan. Kowe zaman melarat didik 100.000, bakal kancam 50.000 kowe enteng. Padahal dunyamu mek 50.000. Berarti kan kowe sedekah ning kancam 50%. Saiki nak dhuwitmu 20 juta. Gelem nyangoni kancam 10 juta. Gelem to ora lho gak sama munafik gelem to. Lah wong melarat iku ora rasane dadi sugih. Nek sugih medhit uga wong kok medhite kok lho. Justru medhit iku potensine wong sugih, wong melarat iku ora medhit aneh. Wong pitik wis dijaluk kene ora oleh wong trimo napa? Pitik, tapi nak sapi. Mikir kan? Nah, mulane saiki kanca-kanca sing melarat, anu sugih medhit iku maklum iku ora rasane dadi wong sugih. Kula lah yo ora rasane, mulane kula ora kepen sugih, kuwatir bedhet perkara kula dadi. Nah, Sa'labah ni balik ning Sa'labah. Sa'labah niku dielingno mbek Nabi, kowe berhubung rong pati sugih, nak zakat saiki ae gak gelem. Namun kathah mawon ya Rasulullah, mergo wedhus iku tiap 40 hak zakate mok sitok. Lah nak 80 loro. Lah nak 100 swidak misale 4. Nah, nak tiap 1000 dibagi piro niku? Pinten? 25 kan? Lah wedhus Sa'labah ana sing ngitung wis 4000. Nak 1025 kan 4000 pinten? 1. Lah Sa'labah niku terujut muni, wah iki ra zakat tapi pungli. Kharat napa? Iku Allah tersinggung mergo Rasulullah dihukumi napa? Pungli. Iki disebut fa'aqabahum nifaqan. Lane wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas sholihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Medite pangeran cek maklumi, tapi gara-gara ngomentari pungli terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubi ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun. Mulane kowe nak medhit iku ya oleh, tapi aja nemen-nemen. Tapi paling elek ing dawa ku nak salah napa nguku. Ya nak salah napa? Nguku. Kaya wong PKI lho, nak ngukumi kiai kaya ketua geng. Kowe nak dadi kiai, tengok-tengok ning omah dhuwit anak buah setor dhuwit, ora ngajar. Dadi padakno ketua geng sing anak buah golek dhuwit. Ketuane tengok-tengok. Dadi dhisik PKI nak provokasi wong gedeng kiai jadi kiai berjuwes kaya ketua napa? Geng. Jadi ku macam-macam. Ya kayak kudu royo. Jadi mulane wong niku mikir. Jadi Umar sing preman jadi wong apik. Sa'labah sing wong apik jadi wong elek. Kayak mau ruangan sih jadi ruang tamu iku ora ana jaminan dadi ruang tamu terus iso wae sahibul bait ngrubah dadi WC. Sing WC iso wae dirubah dadi